kan. Ning kula waspaosaken pasuryanipun kok benten kaliyan adat ingkang sampun katingal rengu pasuryanipun Ndara Janaka. Enten apa, Gus? Nggih, Ndara. Wonten apa kok ketingalipun boten rena penggalih? Penggalihipun sajaipun wonten ingkang dipun raosaken den dipun ngendikaken kaliyan para Panakawan. Enten apa, Gus? Kula aturi paring pangandikan. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Sepira kula putaning Janaka. Sasuwening Kakang Semar momong kelawan Arjuna, aku nyuwun pangapura ya Kakang. Lah nek ora kaya adat sabene sampeyan iku ndadak ngendikake kaya ngono. Kakang Semar, marmane aku mraptu ning Karang Kadempel ngemban dawuh timbalaning Koko Prabu Darma Kusuma. Yen to bakal nganti marang Kakang Semar lan nunging luwih piganti Arjuna bakal nyuwun pamit kelawan Kakang Badranaya. Sepisan meneh aku ngaturake panuwun Kakang dene saksuwene Janaka gumelar ning jagat wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti celaprang. Kakang Semar ora kendhat nggone tansah anuduhake sarta amrenahake uripe Janaka satemah. Samengko Arjuna kaya wis purna kewajibaning urip ana ing alam padhang. Koko Prabu Darma Kusuma wis pikantuk sasmitaning Jawata bilih Pandhawa yen to Pandhawa wis nyaketi marang dina kamukswane. Mula aja nganti nggondheli marang lakune Janaka. Ora lega rasane atiku yen durung ana wiyosing pangandikaning Kakang Semar ngapura saking keluputane Arjuna. Supaya luwih gampang nggonku bakal sowan marang pangenaning Gusti Kakang Badranaya. Semareka den prayitna samu mulat sarta midhanget pangandikanipun ingkang Bendara Nenggih Raden Janaka. Sakoling mangke nyat saking palenggan datan paring pangandikan amung ngrukepi padaning risang Arjuna. Oh kula mboten isa matur, Den. Sampeyan ampun ngendika kaya ngoten niki kabeh wis kewajiban kula. Sing jeneng menungsa menika mboten lono, kula percaya. Anane ana niku mengke bakale ora ana, saka ora ana bakale ana merga donya niku mung werna kalih. Bungah susah bejo cilaka sugih miskin. Seneng ora seneng mung werna loro, saka ora ana dadi ana, saka ana dadi ora ana. Iya Kakang Semar nggih. Saksuwene kula nderekke sampeyan sing kula dherekke sakaing bendara niku sing paling suwe ming para Pandhawa. Gus, kula ya wis kewewegen urip ning jagat. Kula wis kewewegen mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kula nderek, Ndara. Kula nderek, Gus. Kowe melu ra, Kong? Aku sesuk wae. Melu to Kong padha-padha li sabaya mati. Aku sing ditanggungan. Yangku hamil. Wah. Senanangan. Omongane ora kowe iki senengane mung diapusi ngene do percaya. Kula nderek, Ndara. Ora urung ya melu kok. Dina samengko aku bakal sowan marang ngersaning Sang Asih Prana kelawan Koko Prabu apa dene Kakang Mas Njodipati lan kadangku kula sedya ingkang wigati namung bakal nyuwun pituduh bakal menyang endi papan ingkang prayoga nggone para Pandhawa bakal
manjing marang alam kamukswan Kakang Semar. Kula ya tak nanjihke karo pukulun Bathara Wenang. Kula niki pripun sesuk kula niku kaya ngapa? Kula niku sesuk kudu kepiye? Niku kula ya durung iso ngerteni. Upama kudu bareng kali Pandhawa kula ya ikhlas dene ora ya ajeng kula lakoni, Ndara. Semare konten prayetna semure resika balik. Lagune nglegas Lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu lha pripun lah jarene nderekke Kengraka lah kok malah tindake nasak mangsuli papan ingkang wis pataun-taun kepengker niki rak Tegal Kurusetra to. Iya Kakang Semar nggih. Merga disiram nganggo bathang. Disiram nganggo gethihe pirang-pirang prajurit nganti ingkang biyen wujute. Kaya dene wujuding segara wedi lah kok sakniki katon subur kados mekaten. Teng pundi-pundi enten gumuk cilik-cilik. Nika nek disawang dudu gumuk nanging pancen nika tumpukaning bathang menungsa. Iya Kakang Semar nggih. Sing dadi kawigatenku mung wujuding gumuk ngarep aku iki ingkang gedhe tinimbang liya-liyane. Saka pangrasaku iki dudu gumuk sabaene Kakang. Lah pripun to? Ndak sawang cat katon cat ora. Kakang iki dayane apa? Diusap lisah jayeng katon Ndara. Bumi kunjang kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing pono paningaling Sang Arjuna. Mulat gumuk sak ngajenging risang pamadya nggih jemeneng. Katingali inggil tinimbang sanesipun dupi usap lisah jayeng katon netraning Sang Arjuna. Katoning mriku bangsaning para baju barat jim setan ingkang kapandhegan Ditya Kalajaramaya nedengan jarah rayah bathanging prajurit ingkang tasih saged dipun tedha dening sangganing para baju barat. Mulat risang Arjuna sigra musti Kyai Pasopati linepasaken wani tumanduk madaning gumuk kemah bubar sarsaran ora karo-karuan salang tunjang rebut ducung sangganing para berkasaan wau.
Gagang Semar mrisa. Nggih. Bangsaning baju barat ingkang samya nedha batanging tiyang-tiyang ing tasih mapan wonten Tegal Kurukasitra. Wah, lah kok bubar mawut ketiban Kyai Pasopati. Iki ngandadekake Kurusitra katon sangar lan katon angker. Wekasan ora ana titah ingkang wani mlebu jroning Tegal Kurukasitra. Kakang Tegal Kurukasitra saiki wis katon padhang. Srana ndak tibani Kyai Pasopati. Kabeh ingkang durung entuk dalan padhang wis bali marang asal mula-mulanira Kakang. Diteruske le tindak Ndara ndak kelangan lacak kala ingkang ngraka Prabu Darma Kusuma ing ngraka Ndara Werkudara. Iya, Kakang Nayantaka ayo anakmu aja ning kengkeri Kakang. Ulat para sang Arjuna Kakang. Sukma luhur kita ing nganti kadang-kadang kita Pandhawa catur suwanana ing Ndarandir Bawana suwanana ing ngarsa ulun nanging paginiya dene jeneng kita ora ngracut marang kamurkan
teka isih wujuding yaksa ingkang ngaluhur ing mengkono apa ta sababe kulup wayah ulun ya merga saka nggonku ora nrimakake sarta isih ana rasa nggonku kagol kogelan ing atase Jawata wis paring sabda paring sasmita yen dina samengko anyaketi marang kamukswaning para Pandhawa nanging sabab apa lha kok dadi negara Ngamarta ketekan Brahmana ingkang wujud Resi Bragalba ingkang satemah gawe muntap atine putumu Puntadewa nggih Mara Racuten siramen nganggo tirtaning kesabaran saiki apa nget lumaku ana ing negara Ngamarta dadi panggasah pangungkaling jiwa para Pandhawa ngene bakal angadepi marang dina kamukswan nanging jebul para Pandhawa ingkang tansah isih katarungku marang mubal babaling nafsu malah sira kulup Darma Kusuma ingkang mestine bisa ngendhakake marang karmukaning kadang-kadangmu ya kuwi Werkudara lan Arjuna teka malah sira minangka ingkang tinemu werda maringi lupiya ingkang ora prayoga marang adi-adimu kulup Puntadewa Mara diage racuten kamurkan kita yen to nganti suwen nggon kita ngrasuk marang Bramantya sayekti ing mengko bakal saya kangelan nggon kita bakal nggayuh kasuwargan nggih Darma Kusuma gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung pindha Tirtapatra ingkang marentul saking pepatran akarya asrep penggaling Sang Puntadewa satemah ical wujuding Bramantya wujud raseksa bali kaya winyuni wujud Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma Mobang Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Puntadewa wonten timbalaning adhawuh ulun ngerti apa kang dadi sedya kita dene kita sowan ning kayiwangan Nundarandir bawana sayekti amung kepengin
angrantu kelawan dawuh timbalan ulun nggone para Pandhawa nyaketi kelawan dina kamuksuhan. Inggih pukulun mugi kepareng ngambabarna dhateng wayah pun Darma Kusuma kedah kados pundi lampah ingkang kedah kula tindakaken punta sakadang namung sendika ndederek. Punta wonten timbalan apa ingkang wis tinampa lumantar sasmita impen ingkang nalika semana kita lakoni jroning kita mahasing asamun nyumurupi kelawan kadang-kadang kita papat cacahe ingkang nalika jroning pasumpenan pinethuk kreta ingkang mawa cahya tinarik uda cacah 100 nalika semana kita ing pribadi ingkang ora nitih jroning kreta tumuli kadangmu papat mumbul ngawiyat ilang saka ing paninggal sayekti kabeh mau wis pinangka dadi pratandha. Ulun jarwani yonggir apa to sababe dene mengkono sasmita ingkang tinampa dening wayah ulun Puntadewa sayekti ngertiya kabeh mau mbora bakal geseh sarta mboya bakal luput kelawan ingkang winastan pustaka jamus nyang jimat kelima sada mangertiya sayekti ora sadengah nalindra ingkang kuat sarta sembada angrasuk pustaka jamus kelima sada minangka pusaka kejaba amung nalindra ngamarta yaiku Puntadewa jeneng kita sabab kondhang kaluka sarta wis piresti dening panguwasaning para Jawata amung nalindra ingkang aludira seta siji ingkang gumlaroning jagat amung jeneng para kulup Darma Kusuma jumbuh lawan wujuding pustaka jamus kelima sada ingkang sanyata amung wujud druwang putih ingkang tanpa cacat iku mau jumbuh lawan ludira kita mekaten pukulun wondene kewajiban kita kudu bisa nyurasa surasaning tulis ingkang mapan jroning pustaka jamus kelima sada kita ingkang darbi kewajiban bisa ambabar tulis ingkang mapan ana ing telenging pustaka jamus kelima sada mula ora jeneng mokal lamun sejatine kasuwargan kita kelawan kadang kita papat kuwi adoh parane lan adoh puruke Puntadewa nyatlangening kalangguan aglar pandan moncar tinon lerga konang surum sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga mugi kepareng wami terang pukulun kados menapa lan menapa to sababipun dene paduka paring dawuh mekaten Puntadewa aja kaget namun saknyatane kita isih kudu ngliwati pirang-pirang jaman supaya kita bisa ambabar surasa ing mapan ning pustaka jamus miang jimat lima sada dene kadang kita ing wis menehi kamukten ingkang wis paring derajat pangkat kelawan jeneng kita lan kamulyan kelawan Puntadewa ya kuwi Werkudara Janaka Nekula Sedewa wis pinesti marang kodrating Hyang Manon wis nyaketi marang dina kamukswane dene jeneng kita kudu isih nglakoni laku utawa prihatin bisa nemokake sawijining titahing Bathara ingkang bisa nyurasa tulising pustaka jamus kelima sada kulub. Oh, kadanging pun Kakang Arjuna wonten dawuh Prabu Werkudara piye pirang-pirang taun ngene siadilan pun Kakang urip bareng nanging tinemune tumekaning dina kamukswan kudu pisah siadi wis antuk dalaning kasuwargan dene pun Kakang isih duwe kewajiban ingkang ora enteng
barep kakangku nalika jroning sanggar planggatan kowe dawuh wong urip kuwi mung werna telu lair netepi kewajiban pungkasane mati mbok menawa iki babaring pangandikamu Werkudara Janaka kembar wis rampung nggone netepi kewajiban ning barep durung iso ngrampungke kewajiban sing tatak sing tangguh. Wah, kewajibanmu rampungno dhisik. Kowe mesti ketemu adi-adimu ana ing lawanging kasuwargan. Kowe mesti kumpul maneh dadi siji karo adi-adimu barep. Diwangkara kinggeler manguswa kang layon donya ilang kang manise wadananira layu kumel kocemrah nyomaratani kula pripun Bu Kulon? Kula terus kudu pripun yen to kula nyumurupi lakon sing kaya ngeten iki sampeyan prisa piyambak. Semar niku ora iso pisah kalih Pandhawa. Niki ndara-ndara kula leh kula ngetutke sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Nyatane sakmangke sampun dados satriya ingkang pepethingan, satriya ingkang pancen nggoregake jagat ning bareng tekan kamukswane kok kula ora disenggol, kula ora dijawil. Terus kula niki kudu pripun le napaki urip kula? Ismaya sayektine kita pancen boya bakal bisa pisah kan para Pandhawa. Ngertiyo? Atmaja kita nala garing Petruk kelawan Bagong uga kudu bareng bali marang Kasedan Jati mapan ana ing kasuwargan. Bareng kalawan Pandhawa catur Werkudara Janaka lan kembar nanging tumrap jeneng kita ulun jarwani laku kita sak teruse kita bakal manjing ana ing alam baka utawa ing alam mantara nanging kita ora dikeparengake manjing kasuwargan sabab kita bakal tumimbal lair meneh ana ing jagat wondene lair kita ana ing jagat bisa ora nedya sarta ora bareng kalawan atmaja kita nanging bareng kalawan kadang kita tuwa ya kuwi Catugara ya Cedya Mantri. Mbok apa besok ingkang kita lakoni jroning jagat lan kewajiban apa ingkang bakal kita ayahi jroning Janaloka ulun buya bisa ngandharake saiki nanging ing wigati ulun wis njarwakake mungguh laku kita sak teruse Semar. Matur nuwun matur. Ampun susah sinuwun Kang Semar. Aku ora bakal duwe rowang ana ing jagat. Sedulurku papat ndisiki Untadewa. Saiki Kakang Semar saat majane uga kudu pisah karo Puntadewa. Ampun dinggo muwun. Ampun dinggo nangis. Mengke ndak dikira sampeyan iku Nalendra sing ringkih batine, sing tetek, sing tangguh. Lha kewajibane dirampungke, Ndara. Nek tumrap kula malah sampeyan iku piyayi sing ketrima uripe. Ketrima sugenge ketitik ingkang rayi pun mapan badhe mapan ing kasuwargan sampeyan isih diparingi kewajiban karo sing gawe jagat tegese sing gawe jagat niku percaya karo sampeyan
tegese sing gawe urip niku percaya karo sampeyan, ora eneng wong sing dipercaya karo sing gawe urip supaya iso nyurasa tulis jroning pustaka Jamus Kelima Sada. Ngoten. Manggedhekke penggalih sampeyan. Manggedhekke ati sampeyan. Mboten sah bingung. Bonto. Napa-napa niku wonten dilakoni kanthi tewajuh. Undu-unduane mesti becik sinuwun. Ismaya, kula wonten dawuh. Para mundura kene. Nggih, ngestakaken dawuh. Werkudara. Benak kakek kuwi. Arjuna wonten maring dawuh. Nekula Sedewa, inggih wonten timbalan. Inggih wonten timbalan. Kita Pandhawa catur. Lan Panakawan papat. Ulun paringi titian ingkang bakalan njurung laku kita marang kasuwargan jati wujude Garuda. Yo, Garuda iki mengko ingkang bakal nuduhake dalan sarta dadi titian kita manjing ana ing kasuwargan jati Werkudara. Lutira kawang-wang gegono bang sumirat ing Garuda Winantya. Iya wonten timbalan mbok ulun. Kita ingkang ulun paringi dawuh lamun kita ingkang pantes kinarya titianing Pandhawa catur lan Panakawan supaya nuduhake laku ingkang prapta ning kasuwargan kaya wis rampung telas tulising para Pandhawa catur lan Panakawan nggone ulipa ning alam padhang. Mara gage kantinen wayah ulun manjing ana ing swarga nur kastuba. Garuda Winantya niki ngestakaken dawuh paduka Hyang Adi Ulun. Oh. Prasasat sampun pepes bayu kang tapis. Kula sampun boten gadhahi kekiyatan nyumurupi kadang-kadang kula sampun manjing kasuwargan. Punta ulun bakal nuduhake marga supaya kita bisa prapteng sarta pinanggya kelawan jalmaning ditaswantah ingkang bakal bisa nyurasa tulis jroning pustaka Jamus Kelima Sada. Mara mlaku mangetan bener, aja minggok lamun kita durung pinanggya wujuding gunung ingkang pucuke anggondo arum. Wujuding gunung ingkang pucuke anggondo arum utawa winastan Sitiwangi. Nggih. Jumandaka ana ing pucuking gunung nglakonana semedi maladi gening nglakoni tapa brata nganti sapurnaning umur
kita lan ulun percaya kanthi jalaran kita mertapa ning sapucuking gunung mau sayekti bakal ana dalan nggon kita bakal pinanggya kelawan titahing Ubatara ingkang bisa nyurasa jroning pustaka Jamus kelima sada. Kula nyuwun pamit pukulun. Lumampahing wanci kaya anut kedheping mripat kedhet sepisan ngancik setunggal dinten kaping kalih sesasi kaping telu setahun 2 taun 3 taun ngantos puluhan warsa mangabad-abad sang Puntadewa anggenipun lampah tapa wonten madyaning pucaking Gunung Madyakanda ya pesanggrahan Teja Kinurung. Sekung semedi sang Darma Kusuma nadyan jagat wis ganti alam wis datan kocap negari Ngastina wis datan rinaosan wujud negari Ngamarta paranditase meger sang Darma Kusuma ngene lampah tapa datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana rikma ingkang wis wujud pethak ngalembreh dumugi wonten ing siti paranditase ketingal cayaning Narendra Ngamarta sumunar nganti kaya golek kencana mulat ingkang Rama Sang Hyang Bathara Darma datan Wentara nyumurupi kawontenanipun ingkang putra sigra tumiyup saking dirgantara njugaraken ingkang alampah tapa. Boten nginten babar pisan paduka Rama pukulun ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan Teja Kinurung wonten ing pucaking Gunung Madyakanda. Punta sayekti wiwit kita budal alaku tapa ning pucaking Gunung Madyakanda ulun ingkang tansah tutwuntat kelawan laku jantra kita ya mung ulun sesingon wujuding sona kelangenan kita Puntadewa. Aduh pukulun mboten nginten bilih paduka ingkang sesingon wujud sona ingkang sansang ngetutaken dhateng lampah kula Puntadewa wonten timbalan sayekti iki wis ganti jaman negara Ngamarta lan Ngastina wis ora kinocap maneh nanging samengko ana ing nuswa Jawa wis ketekan para priyagung ingkang padha nyebarake ya kuwi agama ingkang beda kelawan ingkang kita rasuk. Murungger rungokno dawuh ngulun ana ing wetan bener ngalor ngetan parane ana wujuding para ulah agama ingkang padha yasa papan panembah mau
kinarya manembah dening para wong-wong kang padha ndherekake agamaning ulah agama ingkang lagi teka ning Nuswa Jawa. Marasa Wanana ndedhe pleya marang kraton Demak Bintara. Ulun percaya lamun ana sawijining pranata agama ingkang ngerti sarta nyumurupi marang tulis pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mbok menawa ning kono dadi jalaran kita nggone bakal bali marang asal mula-mulanira Puntadewa. Kulun jimat sesembahan kula persasat sampun kadidene telasing pengajeng-ajeng manah kula anggen kula saged wangsul dhateng pangayunanipun Gusti pinanggih lan kadang-kadang kula sekawan krana pangandika paduka kadidene lumamping wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan. Kulun kula nyuwun pamit. Kula badhe ngestu padha dawuh paduka Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Darma. Kula badhe madosi negari ingkang winastan Projeng Demak Bintara lan badhe nyuwun tulung dhateng jalma ingkang mapan wonten negari Demak Bintara. Priyagung priyayi luhuring sami lenggah wonten ing negari Demak Bintara. Supados saged anyurasa tulisipun pustaka Jamus Miang Jimat kelima Sada Pukulun. Lampahing Sang Darma Kusuma nalika semanten datan wirus lampahing Nalindring Ngamarta tilas Nalindring Ngamarta Sang Prabu Puntadewa nena gandha kecaping mapan wonten ing negari Demak Bintara nenggih ingkang lenggah madyaning negari Demak Bintara Prabu Jimbun panembaning Palembang Panatagama Kalipatula lenggah sineba sangganing para wali nalika semanten aglar sangganing para wali katingal asri lamun dinulu yen Cinandra nganti kaya beriberan.
mangke namung kula ingkang katimbalan mboten badhe sae kedadosanipun Njeng Sultan Jimbun nanging pangangkah kula panjenenganipun Njeng Sunan Bonang ingkang langkung sepuh ingkang mestinipun paring dawuh wonten ing parapatan agung menika sakmangke para kadang-kadang kula sunasanesipun kantun nenggo pangandika paduka Njeng Sunan Bonang sasampunipun paring dawuh tumuntun badhe kula dangu mbaka setunggal menggah menapa ingkang dados ideping pemanggih para wali-wali pepunden kula para ulah agama ing sami mapan wonten ing negari Demak Bintara menika Njeng Sunan amedhare Cakalodang pranyata sasmita gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutuh yakti marti kang gesang rahayu yuwana tanes kala tan mingerke blating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat wujuding santri negara ing Demak Bintara ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan nuwun amit pasang kaliman tabi Njeng Sultan menawi wonten lepatipun ingkang ngabdi diagung pangaksami mugi andadosna ing kawuningan geger para santri ingkang mapan wonten ing Demak Bintara krana sami muningali wonten satunggiling priyantun ingkang ngalampah tapa pepe wonten ing alun-alun kedaton ing Demak Bintara nitik dhateng pasuryanipun ingkang sampun kumel sampun kucem kula saged ngrahita bilih menika panjalmanipun iblis ingkang sakmangke badhe damel risak negaring Demak Bintara kula semanggaken dhateng paduka sembahan kula Njeng Sultan Jimbun sumangganipun badhe murba wasesa dhateng titah ingkang wantun tapa pepe wonten tengahing ringin kurung negaring Demak Bintara Njeng Sultan bumi gonjang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Njeng Sunan Bonang wonten dawuh menapa Yayi Sultan Jimbun sinten ingkang pantes angruwat dhateng tiyang ingkang wantun lampah tapa pepu wonten alun-alun negaring Demak Bintara kula kinten boten wonten saged jami namung Yayi Njeng Sunan Kalijaga ingkang pantes lan trep murmurat dhateng titah ingkang mantun tapa petri kula sumanggaken paduka Njeng Sunan Kalijaga
Lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayu ana tanagolong ing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun mangapunten kula mboten pana menapa sampun paduka ngendikaaken menawi dipun keparengaken kula badhe nupriksa panjenengan menika sinten. Teka busana ingkang paduka agem mboten sami kaliyan ingkang kula rasuk. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula menika peranganipun ulah agama utawi panata agama wonten negaring Demak Bintara. Wonten sudi mestani dhateng kula menika pun Kalijaga. Paduka Raden Kalijaga mboten mawi Raden jinuwun. Nuwun sewu. Kula saged mestani paduka menika sinuwun krana sareng kula waspaosaken jebul pinanggihipun nadyan sampun kumel kucem kados mekaten. Panjenengan menika tilas nalindra. Inggih. Namung negari kula sampun kepengker tebih. Malah sakmangke sampun boten saged dipun kocapaken dhateng sinten kemawon. Krana dangunipun anggil kula nilar praja kula ingkang winastan negari Ngamarta. Sang Prabu menika jejulukipun kula pun Prabu Puntadewa. Gusti Kalijaga. Nalika semanten kula nampi sasmita bilih kula kedah sowan wonten negaring Demak Bintara wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken kaliyan nalindring Demak Bintara. Krana kula mboten saged sowan dhateng ngersanipun para dewa. Awit kula tasih nggadahi kewajibanipun menapa? Kula menika nggadahi pusaka ingkang winastan Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Pusaka menika namung rupi druwang pethak ingkang tanpa tulis. Monggo kula kadhawan supados saged nyurasa tulising pusaka menika kala wau dosa ngulah agama. Menapa paduka saged mitulungi dhateng jasad kula supados sakmangke sageta birat pasiksan ingkang kula lampahi. Kula sampun mangabad-abad anggenipun gesang. Kula sampun kewawoken nyumurupi dhateng jagat. Kula sampun kewareken nyumurupi dhateng solah tingkahing menungsa. Kula kepengin ninggalo pinanggih lan kadang kula catur ingkang sampun kula tinggal. Sinuwun Puntadewa, menapa dipun keparengaken kula nyumurupi wujuding Pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Mboten nginten babar pisan. Nuwun sewu sinuwun. Tulis ingkang mapan wonten ing salebeting pustaka menika jebul namung kula lan kadang-kadang kula ingkang ngrasuk agami pungkasan ingkang wonten ing tanah Jawi menika ingkang saged nyuwasa. Aduh, matur genging panuwun ingkang tanpa upami. Namung kemawon syarat srananipun wonten. Syarat srananipun menapa kula ingkang badhe saged mujudaken. Prabu Puntadewa kenging nampi surasaning tulis sing mapan wonten telenging pustaka nanging setunggal kedah sesuci diri langkung rumiyin. Sesuci lair lan batosipun amasuh sarandunging hangga supados sakmangke ketingal nir ing sekara-kara lan boten badhe kelepetan dhateng dedusan menapa kemawon. Mekaten Sang Kalijaga ingkang angka kalih menapa paduka Gusti kula Prabu Puntadewa tasih kagaduhan wujudipun pusaka sanesipun ingkang sakmangke badhe ngrimpeti sarta anyandung dhateng tindak paduka wonten ing kasuwargan. Wonten Sang Kalijaga setunggal wujud songsong gilap asma Kyai Kanjeng Tunggul Naga. Pusaka wujud tumbak adapur pleret
asma Kanjeng Kyai Karawelang pusaka awujud duwung adapur jalak sangu tumpeng asma Kanjeng Kyai Kopek menapa saged kula suwun monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Sang Prabu wonten sak ngajenging masjid papan panembah saking kula sak kanca anggenipun sampun ngrasuk agami ingkang pungkasan menika wonten ingkang winastan wujudipun padasan menika banyu suci ingkang kinarya amasuh sarandunging gangga supados sak mangke saged ical tabeting angkara tuwin reget ing mapan wonten ing sarandunging badan inggih. Kula aturi sesuci anut kapitadosanipun Sang Prabu Puntadewa sak sampunipun menika Sang Nata Prabu Puntadewa kula tengga wonten ing sak pempengeripun Masjid Demak Bintara menika Sang Puntadewa ngestakaken dawuh nadyan dereng nate amasuh tata caraning agama pungkasan parandene Sang Puntadewa kaya tinuntun dening panguwasaning Gusti wiwit saka dlamakan pasuryan grana talingan miwah suku urut den wasuh dening Sang Puntadewa satemah katingal mencorong cahyane rikma den ukel katingal cahyane nganti kaya golek kencana riwasa paripurna amasuh mawi banyu suci kedaton ing Demak Bintara sigra lononan merpeki lenggahing Sang Kalijaga ingkang sampun mapan wonten ing sak pepengkeraning Masjid Demak Bintara kagiat kadrakasan Sang Kalijaga mulat pasuryaning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma sasat Sang Hyang Darma tumurun Sunan kula sampun lampah sesuci wonten ing toya suci mapan wonten ing Masjid Demak kaselak nata ling raos kula nyumurupi dhateng isen-isening pustaka Jamus Kelima Sada Sang Prabu kula aturi mengakaken dhateng penggali panjenengan tulis ing mapan wonten telenging pustaka menika yakti wonten ing agami kula sinebut kalimat thayyibah. Nggih. Wonten suraosipun kados mekaten.
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo kula aturaken dhateng menapa ing sampun kula aturaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten wonten Gusti ingkang wajib sinembah kejawi namung Gusti Allah. Lan Nabi Muhammad minangka dados utusanipun Gusti Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inggih menika tulisipun Sang Nata